Pamirsa wilujeng pepanggihan malih kalian kula Pujiyanto. Kula badhe ngancani panjenengan wonten ing salebetipun Sabdo Daring Rahayu. Nah, wonten ing pepanggihan menika kita sinau saking Injil Matius. Nah, samenika sampun Matius 1 ayat sekawan ngantos gangsal badhe kula waosaken kangge panjenengan. Ram peputra Abinadab, Abinadab peputra Nahason, Nahason peputra Salmon. Salmon peputra Boas, patutan saka Rahab, Boas peputra Obed, patutan saka Rut, Obed peputra Isai. Kula sigek semanten rumiyin lan kula saking kalih ayat menika ngaturi ira-iran Gusti Allah makarya lumantar wong-wong kang ora sempurna. Kadang kula kathah tiyang ingkang rumaos boten pantes dipun agem dening Gusti. Sederek-sederek menika tansah ajrih awit mangsa kepengker ingkang peteng, gagaling gesang, dosa ingkang nate dipun tindakaken. Akibatipun sederek-sederek menika sanjang Gusti temtu ngagem wong liya dudu aku. Nanging nalika kita maos sarasilah Gusti Yesus wonten ing Matius 1, kita manggihaken kalih nami ingkang saestu ngagetaken kula, inggih menika Rahab lan Rut. Naminipun sengaja dipun serat kangge nedahaken bilih Gusti Allah gadah pangwaos ngribah gesang tiyang lan ngagem tiyang menika ing salebeting rancangan panjenenganipun ingkang ageng. Angka 1, Gusti Allah mirsani pamratobat, nggih, boten mirsani mangsa kepengker. Rahab nate gesang ing salebetipun dosa, nanging nalika piyambakipun pitados dumateng Gusti Allah Israel, gesangipun ribah. Gusti mboten malih mirsani sinten piyambakipun rumiyin, nanging sinten piyambakipun sasampunipun pitados dumateng Gusti. Sih rahmat Gusti Allah tansah langkung ageng tinimbang mangsa kepengkeripun manungsa. Angka 2, Gusti Allah ngagem tiyang ingkang purun bangun turut. Rut asalipun saking bangsa Moab, bangsa ingkang boten dados perangan hak utawi bagian saking umat pilihanipun Gusti Allah, nanging awit kasetyan lan imanipun dumateng Gusti Allah, piyambakipun dipun agem dados perangan lan garis tedhak turunipun Sang Mesih. Gusti mboten madosi tiyang ingkang sempurna, nanging tiyang ingkang purun bangun turut dumateng panjenenganipun. Kadang kula saged ugi dinten menika kita rumaos kathah kegirangan, ampun ngantos nggih ngejaraken gagaling gesang kita menika andamel kita nebih saking Gusti, malah monggo sowan dumateng panjenenganipun ing astanipun Gusti. Gusti badhe mitulungi mitulungi kula lan panjenengan bangun gesang ingkang sampun ajur muwun lan badhe dipun pulihaken lan saged dipun agem dening Gusti dados berkah kangge tiyang kathah. Satunggalipun seniman nate mendhet satunggalipun vas ingkang sampun pecah. Tiyang sanes menganggep walah wong pas ngono wis ora ana gunane. Nanging seniman menika ngreketaken malih ngangge emas nggih, pecahan-pecahan menika disambung-sambung lan kundulanipun pas menika endah sanget. Nah, sentetan-sentetan menika dipun gathokaken kalian emas dados endah sanget. Mekaten ugi gesang kita, Gusti mboten tansah ngicali tatu mangsa kepengker kita, nanging saged ngagem sedaya menika kangge meratelaken sih rahmat lan panguwasipun. Nah, awit saking menika kadang kula pungkasanipun kula matur dumateng panjenengan, awit saking menika ampun nate sanjang aku ora pantes diagem Gusti. Sadangunipun kita purun mertobat pitados lan bangun turut dumateng panjenenganipun, Gusti gadah pangwaos ndadosaken gesang kita
perangan saking rancanganipun ingkang luhur. Amin. Gusti berkahi panjenengan, ampun kesupen like, subscribe nggih lan komentar. Gusti berkahi panjenengan sak brayat kepareng.